sempurnane ling ngrasake disulut njur urip. Nek iso ngrasake sempurnane urip, iso nentokke nek ngono ana sing gawe urip. Wong udut diturahan. Lamun sira jenenge tegesan. Lamun sira padha urip manegesa sing gawe urip. Saiki do maneges wae. Sak mangke yuswane pinten Mbah Dwi? 8 dasa sekawan. 8 dasa sekawan. Mula lelarane B. Nggih. Pirsa B? Napa niku Mbah? Buyer, bingung, bruwet, bruwabur, budeg, bubrah, beser. Dados nek sepuh niku ngoten niku. Dan Nek sepuh niku mesti buwer bingung ngoten. nah niku pun saanggone. Kalau pun lebih umur mesti ngoten niku. Nek jenengan dika ora isih sepinten saged pinten. Nggih 50. 50 ta. Nggih 50. Isih ngasih janggone isih adoh. Mugi-mugi perjalanan hidup sing dilalui dengan hikmah, sejahtera, bagas, waras, selamat, karahayon, karajan, kamuliaan lahir batin. Nggih, amin. Mbah, singen wekdal zaman Jepang niku jenengan napa nderek perang ngoten, Mbah? Nderek Mboten isih bocah, tesih bocah. isih bocah. Niki rak tumur mlayu-mlayu. Lho samsi huruk sihat, kathok gondi gondong serat. Hari ra kathok do kathok goni. Kathok goni nggih. Nah sakniki rak kita harus bersyukur Nggih. atas perjuanganipun para nenek moyang. Nggih. Mila Pak Karno niku hebat. Ya Pak Karno Blitar to. Nggih. Niku nek kula ngarani ikut waliullah. Termasuk wali niku. Nggih. Lho mencetuskan Pancasila ini ora gampang. Hadirin zaman Republik Indonesia sementara, Nggih. ora ketuhanan yang Maha Esa dengan syariat Islam. Durung pas. Mula ketuhanan terus digubah ketuhanan yang Maha Esa titik. Dados Hindu, Buddha, Kristiani, Katolik, Islam menika dateng ngarsa dalem Gusti Allah sedaya. Ning nganggo agama ageman. Agama ki ageman. Agemaning raga sandangan, agemaning urip Gusti Allah. Monggo Sang Hyang Wijikena, Sang Hyang Wenang, Sang Pencipta kuasa jagat nganggo agemane dewi-dewi. Ampun fanatik. Lah sakniki ado fanatik. Ngaji napa maca? Nggih 50. Mboten nggih sembarang kata. Ngaji napa maca? Ngaji, mboten maca. Ngaji pituru maca. Nggih. Ngaji kuwi ngelakoni mbaka siji, ngakoni mbaka siji. Tembung luar step by step. Entarane. Waduh, kok mboten iso njujuk to. Nggih. Kedik-kedik ngoten. Nggih. Nggih. Setapak demi setapak nggih. Tapak demi setapak. Mula ajarane jeung Sunan Kalijaga mengajarkan nganggo wayang itu wayangane ngurip. Itu tuntunan. Tuntunan digawe tontonan. Ben do ngrungokke, ndelok, ngerti, ngrasakake. Singen waktu zaman Jepang niku uripe wis susah, Mbak nggih. Nedha mawon susah nggih. Kok cara mergo penjajah to. penjajah niku nggih. Penjajah. Mula Indonesia itu jajane hari nganu papan kemakmuran. Apa sing ditancepke urip kok. Nggih. Urip iki kagungane apa Gusti Allah. Bermanfaat semua. Mbakku mendemi nek dimamahane nek diudut kok ora. Nggih, Mbak. Mula udut niku wonten maknane ora gampang. Napa, Mbak? Lha kok saiki dadi karomke. Ana wong man rokok apa? Nggih. Lah nggih manfaate. Ora dipangan to. Lah nggih manfaate napa, Mbak? Lah udut sing dipangan rasane ora dimamah.
Sempurnane ling ngrasake disulut njur urip. Nek iso ngrasake sempurnane urip, iso nentokke nek ngono ana sing gawe urip. Wong udut ndek turahan. Lamun sira jenenge tegesan. Lamun sira padha urip manegesa sing gawe urip. Saiki do maneges wae. Nggih. Kula balik teng zamane waktu ndek biyen, zamane kemerdekaan. Jenengan Mas Tani nek Pak Karno niku salah setunggalnya termasuk wali niku, Mbah. Kula nganu ngrasake termasuk wali. Bisa mencetuskan Pancasila itu tidak mudah ya. Lintune Pancasila ngoten napa, Mbah? Hasilnya Pak Karno singen keistimewaane lintune. Keistimewaan lintune saking Pak Karno niku napa mawon? Ya. Nun sewu. Keistimewaan nun sewu. Kita hidup iku rak mboten mung awake dhewe to. Ada sang pencipta, ada yang diciptakan. Nggih. Mula manunggaling kawula Gusti. Mula waliullah. Jenengan ya Tuban ya wong Jawa. Nggih to? Nggih. Ngerti manane Jawa ora? Mujawa. Mboten. Napa Mujawa niku, Mbah? Jawa kuwi aja ngujawa. Aja ngujawa. Dadi urip ki iman lan ikhlas aja ngujawa. Jawa ajarane wis nggawa. Jawa jawabane ya wis nggawa. Sejak kita dilahirkan saking rahim ibu, kuwi wis nggawa ajarane Gusti Allah. Ning takdir ilahi ra mboten wonten wong ngerti to. Nggih. Sok kowe dadi presiden, kowe dadi lurah, kowe dadi penabu, ndak ada yang tahu. Ilahi sudah ditertulis dan kitab Gusti Allah. Jadi takdir. Mila jenengan iki tansah bersyukur, matur nuwun. Jenengan mriki wae numpak napa? Mobil. Iso gawe? Mboten saged. Kok kagungan. Nikmat mboten? Nggih. Sing nyopir wae sinten? Wonten derek. Sing nyopir sinten? Wonten derek niki. Sing nyopir niki. Nikmat jenengan karek ngene tekan gone kok. Ini perlu syukuri difahami. Nggih. Sing jero. Mula nun sewu Jawa nu nganggo niki. Nganggo ati. Mboten nganggo niki, nganggo ati. Mula diarangi Gusti bagus sing ati, ora becik ngerti kok. Kok korupsi. Imane kalah karo nafsu. Cara jenengan dahar mangan madang mbok sak amplokan to. Ora sak piring sok ngono. Nggih. Satu sendok sak amplokan. Sakar saiki nikmat, sesuk nikmat, sesuk nikmat, sesuk nikmat. Kenikmatan Gusti Allah. Lah nggih. Pak Karno niku tiyang sae niku, Mbah nggih. Istimewa. Hebat, perjuangannya hebat. Kula ngakoni hebat. Itu manggo ajarane waliullah. Mula waliullah ngawali lilaning Allah. Urip ki sing iman ikhlas. Ampun seneng gersula mesgul. Ora ana bermohonlah Tuhan Maha Pemberi. Nggih. Mula ampun sok gersula wah uripku kok ngrekoso. Mboten angsal. Mboten angsal niku nek ngelmi ning wali. Nggih. Mula sing eling wali ya Islam. Anjur saiki nganggo ya agama Islam. Ning perjalane ning lakoni beda. Nah, uga-uga sakniki Islam, ISLAM, Islam gitu. Nggih. Ini ndake mung do Isa subuh luhur asar maghrib. Nek wali urip sing iman lan ikhlas. S sing sabar. L sing luhur. Tegese luhur tindakno sing bener ninggal sing ora bener. A sing andhap asor. Tegese andhap asor aja rumangsa bisa rumangsa. Ngeten iki kersane sinten? Gusti Allah. Gusti Allah.
Mboten karep kula jenengan. Mula manembah manunggaling kawula lan Gusti. Hargailah ciptaan Allah. Mula manunggal. Sing nomor kali wau sabar niku, Mbah. Sabar. Nah, pripun, Mbah? Contoh sing kepenak. Kok carane kepengin belajar sabar niku pripun, Mbah? Contohnya sing kepenak. Nandur pari, wong iso gawe pari kok. Mboten saged ya. Nandur. Saklas Nggih. tancepke didukul. Dadi sak wit. Dupangkara manak siji wae rasa akeh-akeh dadi 2 wit. 2 wit sesuk tukul 2 wuli, pirang las? Kathah. Mula njur ae nek kula ya isih kurang. Awine 3 kilo metu 2 kental kok ni, alah. Nek mati syukuri. Mula menungso menus ngongso ning ya kowean dosa. Menus-menus kakean dosa niku, Mbah. Nggih, itu ora krasa. Kados nek belajare sabar niku pripun, Mbah? Belajar Ya. sabar niku pripun? Ya tak aturke Cara-carane wau, niku. step by step niku wau, mboko sithik dilalui, mboko sithik sabar. Dalem ya ora iso njujuk kok ya. Nggih. Mula njeng Sunan Kalijaga le ngajarke piwulang ngelmu ki nganggo wayang. Wayang tegese wayangane Wayangan. ngawurip. Anjur terus kok nganggo kulite ngrasa rasane ngawurip. Nek dijiwit lara aja njiwit. Nah saiki do ora. Sakniki keplak-keplakan, Mbah. Ya. Keplak-keplakan sakniki mboten njiwit. Oke. Napa malih sak mangke niki pun zamane politik, Mbah nggih. Kan keplak-keplakan tok niki, Mbah. Monggo. Memimpin adalah menderita. Jangan memimpin menggunakan kekuasaan. Ora pas. Nah, kayak saat ini kan wis ra ono ratu. Lah nek presiden niku sanes diarani ratu niku, Mbah. Ning ra wis beda cak-cakane. Ratu ki syarate 7. Hangayemi, hamengku hamengkone, pituduh, pitulung, pituah. Abot, ning Terus- ora abot dilakoni. Pemimpin niku kedah gadahi 7 niku Pitu wau. nggih. Hangayemi, hamengku hamengkone, pituduh, pitulung, pituah. Tua. Jenengan ya dadi ratu ning wong omah-omah. Nggih. Ibune jenengan tindakan. Ibune monggo wis ora diuyah. Ora ngenteni jenengan. Nggih. Nggih. Golek utangan sik. Nggih. Engko nek ngenteni bapakne nek ndek dhuwit, Nggih. berkorban. Mula sibu isine nggo butuh. Simbok isine nggo sombok. Bapak nggo merapak. Hangayemi. Pituduh, pitulung, pituah. Aku lono karo wong wedok kalah ya. Lha kok saged, Pak? Nggih mawon. Jenengan kula sekolungan jug-jug tekan omah, Bu, wedange Bu. Karek dawuh. Nggih. Monggo ibune gek ribet. Gawe sik, Pak. Sabar. Kowe iki ngopo nang omah? Rak maido kowe iki ngopo nang omah? Padahal nang omah momong, mangsa, umbah-umbah resik. Ini kewajiban sang ibu. Nggih. Karek dawuh. Enak temen. Mula manunggaling kawruh Gusti saling menghargai. Istilah gotong royong. Nah, terus sedaya manungsa niku kedah saling menghargai. Menghargai. Nggih.
Mboten angsal gontok-gontokan, Mbah. Wonten mung iso gaya asu kok. Anjing. Nggih. Mboten wonten to. Mboten. Allah menciptakan. Nggih. Nah, kula ki pitik kalah ya. Nggih. Pitik mangan cuk wetenge wareg kono isih akeh tinggal lunga. Nggih. Mbagahi kanca-kanca, mbagahi liyane. Nggih. Ning nek kula mboten. Kono isih kan tak wadahi sarung go Nggih. mulih. Nggih. Ngakoni mboten? Nggih. Tasik berkat, Mbah, nggih. Berkat. Mula sakniki do ngirim nganggo kembang musyrik. Dimaknani ajaraning wali, kembang niku napa? Ambune napa? Wangi, harum. Wangi. Nggih. Mula gondo harum. Dadi nang kono ki nganggo pangucap sing bener sing pas. Aja sambat, tansah ndongaake. Kembange isine mawar abang putih nanga mlathi kanthil. Prisa to? Mawar abang putih kenanga Mlathi kanthil, gangsal. Niki wonten teges. Pripun niku, Mbah? Dunya ki isine mawarna. Mawar. Nggih. Ning rak ming loro. Nggih. Nek Gusti Allah. Nek rak ming awan bengi. Nggih. Sing Setu Minggu sinten? Setu ya 24 jam awan bengi, Minggu ya padha, Senin ya padha. Nggih. Dadi Gusti Allah nyipta ki ora mbedakake kabeh jurusi. Sing mbedakake menungsane. Hargailah ciptaan Allah. Dan menawi nek badhe Jur mungkin sih kembang niku kula rampungke. Ini Nggih. mawar, Siap. no. Mawarna-warna nggih. Nggih, nongo. Nongo ki nang kono ngono, nang kono ngono. Disa mawa cara, negara mawa Tata. Hindu, Buddha, Kristiani, Katolik, Islam ki nang Gusti Allah kabeh. Nganggo agemane dhewe-dhewe. Jangan benci. Menurut Tuhan yang Maha Esa. Sudah. Nongong. Melatri. Menganeng ati, menganeng lati. Iki kudu padha. Ya niki ana becik ngerti mboten? Ngertos. Aku ada ngucap rapas karo iki. Mula sak jagat tabuh ki ra ana wong tutuke cangkeme ambune wangi. Semen kolu, wedi kolu, sing teralang Nggih. kolu, menungso Aspal, kolu, nggih. aspal kolu. Nggih. Ini bermakna. Nek iso aja ngono kuwi. Mula kanthil kumantiling rasa rasane urip wonten ngasa dalem ingkang maha kuwasa. Dan menawi kados ngeten iki lak badhe pilihan presiden to, Mbah. Nggih. Nah nek tiyang iki kan wonten calon-calon 3 niki sak mangke nggih. Nggih. Terus sak mangke wonten pendukunge sing setunggal, sing kalih, sing 3 niku gontok-gontokan niku pripun, Mbah? Kok kepikir menang? Itu nggo nafsu ning dhewe-dhewe. Mula dalem nek pemilu nek milih ya manyang milih. Mbuh sing dicoblos ra ngerti. Merem. Duh Gusti Allah, tunjukkanlah pemimpin yang benar dan bisa memimpin. Mbuh sing dicoblos. Semoga mangke pemimpin kula jenengan niku presiden kula jenengan ya sing napa niku sing bisa hangayomi hamengkone pituduh pitulung pituwah. Jadi pemimpin. Nek mirsani kahanan niki Mbah, kinten-kinten saking 3 calon niku sing syaratnya 7 niku sinten sing kadose pas, Mbah? Dalem mboten ngerti. Kula sanes Gusti Allah kok ya. Cuma kita bermohon, berdoalah. Nggih. Lah mangke kan kuwatir nek salah pilih pimpinane mangke nggih tambah awon. Kan kedah sing pas, Mbah. Kula rakyat alit ngoten nek milih kan Pakai hati sae-sae. berapa so?
Oh. Iki rung mesti pas e. Monggo ngemot barang sing tata ning rung mesti pas. Ini nganggo hati karena ilahi mungkin pas. Ora mungkin nek ilahi mas pasti kok ya. Nek ilahi ini pasti. Nggih. Kali disambi ngudut, Mbah. Kali disambi ngudut mboten napa-napa. Nggih. Nah, dalem nek ora karo ngudut ra iso ngomat lah. Nggih. Mula niki senengane rokok 76 rokok bodho. Entas 7 kok 6, 7 kuwi durung njur 8. Mula bermakna mengku pituduh pitulung pituwah. Lamun arep oleh pituduh pitung pituwah kudu nembung. Ra nembung kuwi diparingi kok meneh nganti nembung. Saking murah Gusti Allah, monggo nganggo niku. Mula jarum, ajarane sing arum, ujarane sing arum. Lho, ndan saya tidak mudah ya. Nggih. Dalem riyen rokoke senengane nganu gudang garam merah. Kok do dirurui. Nek dukun ya rokoke gudang garam merah. Wah, aku dudu dukun ya. Mula monggo nganggo ajaraning para waliullah. Waliullah tegese ngawali lilaning Allah, urip sing iman lan ikhlas, sabar. Luhur andap asor Manembah manunggaling kawula Gusti. Iku ajaring waliullah. Nah, sakniki do manembah manunggaling kawula Gusti rak lali to. Aku bupati kok ora ngerti wong cilik. Kudu hangayem. Pangkatnya wis ora ilang to. Nggih. Mula nang cara Arab lam tantaane hujrub ijaiyah lamali pambyah ya gitu. Nggih. Niku nek wali le njabarke kepenak. Lamali lamun karo Allah, lamali lamun karo Allah. Sing yakin, jangan hanya percaya. Mboten cukup percayaan. Mboten cukup yakin diyakini. Nah, cetha to nang Arab yon Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kok dong ngendika siksaan Allah subhanallah ujian Allah rapas. Maha Pemurah penyayang kok. Penyayang kok mosok nyiksa Mbak. Kok do sak penake dhewe. Gusti Allah ki Maha Murah. Mula dengan dika saka Tuban tekan kene ya kuwi manunggaling kawula Gusti. Tuban ya ciptaane Gusti Allah, titahe Gusti Allah, makhluk Gusti Allah. Ngayojo ya ciptaane Gusti Allah, ciptaane Gusti Allah, makhluk Gusti Allah sama. Mula nek cara Islami berjamaah. Nek Jawa nggih saturke niku manunggaling kawula Gusti. Lajeng sakderenge saged manunggaling kawula Gusti niku napa wonten tata caranipun to? Kersane saged mangke niku Kita harus merasa bahwa makhluk Allah. Kita harus merasa. Terus diawali kali merasa kita makhluk. Nggih, merasa, dirasakan. Ora mung didelok diwaca, dirasakan sampai hati. Mula Gusti bagus sing ati ora becik ngerti. Wis dawuh ilahi niku. Mula nek cara mbiyen pujian-pujian nang masjid niku cetha nganggo cara Jawa.
Aku mbiyen ora ana saikine banjur ana sesuk meneh ora ana bali menyang Kramatullah. Ndak ada hidup langgeng. Langgeng kejaba langgeng niku Gusti Allah. Eling-eling sira manungsa temenana nggonmu ngaji mumpung durung ketekanan malaikat jurupati ngaji. Jangan membaca, ngaji. Ngaji ki tegese nglakoni mbaka siji, ngakoni mbaka siji. Mula mboten iso njujuk, sithik. Njenengan riyen dilairke rahim ibu. Rung iso apa-apa, dupakara mrumah miring mengkurep mlaku. Mula rak mbaka sithik ta niki. Biyen nyuwun saiki iso maringi. Selalu bergilir. Nenek kados tiyang Jawa ngoten niku menawi tiyang sampun kapundhut nggih. Kan ana terus kan mboten ana. Sampun kapundhut. Ngoten niku nggih mangke wonten cerita siksa kubur ngoten niku, Mbah. Nek dalem mboten ngerti. Rungono wong sing tekan kono. Rak ming do gambaran. Lah nggih kan critane nek dalem ngeten. Niki Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi penyayang. Pun niku luar rasake. Maha Pemurah penyayang kok aduh. Nah nggih. Mosok bakal nyiksa kan mboten Pak. Ilmu Jawa nun sewu. Urip ki wis nampa surga dadine. Nek dirasake. Surga ki apa? Dijawake surga kasuring raga. Wong sing bagas waras slamet tentrem surgane ngurip. Widodari jenengan yo ngadep. Garwane jenengan widodari. Mboten usah ngerantos besok berarti Mbak nggih. Di dunia sudah menerima. Sudah ada semua. Nah, besok terserah Allah. Anjur tuh neraka. Neraka saka netra, njur rasa-rasa dirasake kok karep. Niki nek diumbar saka niki netra rasa karsa saka mripat dirasake njur karepe diumbar hancur ndak? Nggih, hancur. Mula pengucap tindakan perilaku salah hancur, mlebu penjara, nerakane dunya. Nggih. Mula dalam sewu rasa jero-jero disyukuri dengan dinikmati. Perjalanan hidup sudah aturan, Gusti Allah sing maringi. Mula di krana iman lan ikhlas pun. Nah, niku wau Mbak kados netra niku kan kedah dikendhaleni to, Mbak. Nggih. Nah, termasuk ngendhaleni apa? Dibatasi. Nafsu niku niku, Mbak. moto ngemot barang sing tata. Nah, dhisik dhewe saka niki to. Nggih. Wah sing tamune kok ayu saka niki. Kok guyang-guyu. Yo dirasa-rasake tak jiwit. Wonge melung-melung. Kok karep. Nggih. Wonten sing mesem-mesem kadang ketemu wong wedok mesem-mesem, Mbak nggih. Saking niki riyin berarti, Mbak nggih. Nah, saking niki dhisik. Mula nek wong wuta ora weruh kae ora ngerti ayu, ngertine ngemek-emeki wedok apa lanang. Kok cara wonten anu Mbah, ngendhalekaken nafsu niku kersane saged lerem mboten mobah musak masik ngoten pripun Mbah carane Mbah? Ngendhalekaken nafsu niku pripun wonten napa carane Mbah?
nganggo rasa. Dirasake sing temen. Nggih. Yo niki dikembangke, ora mung dirasake, dikembangke. Dikembangke iki dikse, oh iya iya. Aku wis nikmat kok. Rasa ingkang teng mriki kan nggih mawarna-warna kan nggih kathah to, Mbak. Rasa niku, Mbak. Nggih. Niku sing rasa otomatis sing jembunge rong perkara ala becik ngerti. nggih. Mula donya anane warna loro, awan bengi gedhe cilik bejo cilaka lara kepenak lanang wedok akeh sithik. Nggih. Nganggo lara urip nganggo mati. Iki niki Gandengan. mboten iso dielaki, takdir. Gandengan niku, Mbak. Takdir. Menurut contohnya mengawan bengi. Ha sengenge iki lakune urip e. Nyidul saka wetan, padha wae kula njenengan dilahirke dari rahim ibu. Anjir urus jagat mlaku ngulon. Nah tekan kula nangslup. Besok angslup besok ya tekan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih. Ngalami kabeh ora kok urip langgeng. Nang donya ki mung sepira. Sediluk, Mbak. Ra isih langgeng nang kono. Nek kula ngrasake nun sewu. Nikmaten rika kalih nang donya. Nek ra nikmat nang kono ngrekoso nah ya Gusti Allah kula balekke donya mawon. Nah Gusti Allah mau murah e. Nggih. Kula nikmat. Kula urip jenengan niku itu tuntunan. Dirasake ben di ngagem dienggo anak putu. Mula jangan istilah aja ngumbar hawa nafsu. Nah niku Mbah, wonten tembung mekak babakan hawa sanga niku nggih termasuk nafsu niku berarti Mbah nggih. Arep mepek gawa arep babakan mawa sanga menika rak dalem sewu. Niki nggo ngilangi kanepson, nggo mikir sejatining makhluk, sejatining titah. Mboten kok njur kira saya do saya. Mboten angsal niku. Mboten angsal. Kula jenengan monggo ayo ora monggo ayo. Nek kula ngajak ayo. Bebarengan padha dikelakoni krana iman lan ikhlas. Tansah sabar. Mula wong Jawa pirang-pirang wedang awe kadang, bening ben bening penggalihe. Nek rika wonten wong kenduri mboten? Wonten. Nganggo sajen-sajenan mboten? Nggih, tasik wonten. Mula tumpeng. Mula tumpeng robyong. Metune sing lempeng. Jadi pengucap sing bener hukum nganggo hukum sing bener. Tumpeng. Robyong karo-karone gambyong. Awan bengi gedhe cilik bejo cinaka lara kepenak lanang wedok akeh sithik. Nek ana makhluk ya ana sing nyipta, ana sing kagungan. Ora mung mula nganggo pisang raja. Ini ajaran para wali. Pisangnya pitedahe gesang. Napa, Mbah? Pisang niku napa? Pisang. Nggih. Pitedahe gesang. Pitedahe gesang. Pisang nek cara anu gedang. Nggih. Ya pitedahe gesang. Ana pisang lanang, pisang wedok. Mboten. Mboten wonten ta? Kok manak kok ngawoh. Panguwasane sing kuwasa. Mula sing dienggo sajen pisang raja. Pisang pitedahe gesang raja. Ratuning jagat, raja ratuning jagat. Ratuning jagat sapa? Gusti Allah. Itu bermakna. Njur nganggo ingkung. Sing diingkung apa iwak pitik. Iki contoh ora kok wong diingkung ki ora. Kok mboten damel bebek ngoten, Mbah? Kok ora bebek? Nggih. Pitik. Mula sing dienggo pitik itu bermakna.
Mula ingkung ingkang kelangkung. Ingkang kelangkung sinten? Gusti Allah. Pitik pikirane si iwak. Sing iso ning iwak, ngiseni awak sapa? Isine awak yo. Pitik niku pikiran isine awak. Mula pitik pikirane sithik. Oh, pikirane sithik. Wis tak aturke ngarep to. Pitik mangan cuk wareg tinggal lunga mbagahi kancane mbagani sapa wae. Nek kula njenengan ya isih wareg wadahi sarung go mulih. Lho, niku dalem 1000. Nggih. Nyoto. Niku ilmiah. Nggih. Ora menganu kok. Teng pundi-pundi ngoten niku nyoto. Nggih. Terus wonten malih ubo rampene sing lintune niku, Mbah. Kados didamelaken bubur, wonten kopi. Mula wuduk ra sego gurih. Mula urip ki ra tansah nikmat. Mula enak gurih, ra enak. Nikmat urip ki nikmat aja ngersula. Nggih. Cara tembung nganggo tuntunane Rasul. Mula sego Rasul. Nek Jawa niku nganggo golong barang. Sego golong. Sego golong, gumolong ing urip nang ngersane sing kuwasa. Kita iki dikuasai yang Maha Kuasa. Aja nguasani, ini dikuasai. Mula golong, mula dirasake. Mula ngomong apel istilahnya. Yang jangkung niku seorang waliullah ya. Wis dhuwur ya. Putra Sunan Muria. Putrane Sunan Muria niki, Mbah. Nggih. Mula zaman semonten sugenge ngetutke kitiran putih ngitan bablas tekan Blambangan. Ngeputurke ubenge kitiran putih niku napa? Ubenge ngurip. Mula putih suci, ubenge ngurip saka ngersane Kang Maha Suci dilakoni. Tekan Blambangan 3 tahun. Nyuruten Rembang gawe masjid. Terus ngulon bablas ngaji Sunan Kudus. Sunan Kudus rakai wulangan wong wis ngerti kok ngaji. Nah, njur terus gangsanane pas mingkrasan 40 dina kula jujuk mawon. Terus ngulon bablas tekan Rembang, tekan Pasiraman, Gebanganom sak kulon Demak. Kepethuk Prayaguna. Prayaguna kek nderes. Dikersake legene badheke dunjuk, didoli dit 3 ringgit. Njur Kyang Jangkung ngendika apa Prayaguna dikambil tuwa gadah calon cikal kalih dikersake kalih. Lambyur segara kumpal kampul nang tengahing samudra selama 9 bulan. Nggih. Tekan Gisiing Jepara, terus mapan sedelo ambyur segara meneh tekan Plembang. Tekan Plembang kayak ana musibah. Nek cara sakniki ana Covid niku. Musibah ditimbali Sultan Plembang. Kon nyirep prahara gedhe. Nggih nek Gusti Allah ngijabahi. Terus jam 12 bengi istilahnya salat manembah manekung manyuwun maneges ngersane Gusti Allah. Alhamdulillah dijabahi. Waluya temaing jati kabeh njur dipek mantu Sultan Plembang. Dijodohke karo putrane Sultan Plembang Raden Ayu Retna Diluwih. Retna Diluwih nggih. Paringi negara segar semangka Plembang kang dadi Sultan Plembang separo. Tendika senenge ming 2 taun. Nurune Raden Putri Raden Rara Sundri. Terus jengkar malih ambyur segara malih. Kumpal kampul 9 sasi tekan Gisiing Cirebon. Cirebon nggih seprahara gedhe.